Tiwa Daru, Kia Rintani video syuting multimedia dan juga dari Himata Audio. Semoga Mbak Ani jauh apa tadi? Oh ngecas. Syukur di bidung anakku. Mas Alim, ninggal katresan mangke siap dibungkus betul. Sakira bareng sumuning awan katon nindah solas lakane kareng-reng mertu bawani tukang mas tan kendatu batin jeneng biasa hidung tresno yen sinawa kebiar kahanan bisa nganut bungane angenan nitramu padangi bulan gambarne esokmu sumilire angin gawa tresno senangmu kang katot kajowo Dewan Daru tan kendakku ngalebono batin jroning biasa hidup tresno yen sinawa kebiar kahanan bisa nganut bungane angenan Mas Diko yang lagi ngomong nama potole tukang mas tan kendakku ngalebono batin jroning biasa hidup tresno bisa nganut
sedherek saking pager samaan manggul. Terima kasih Dok Ayu, silakan untuk kembali ke alamnya dulu. Ngaturaken pambaga wilujeng iki lho, dulurku ning tak basah niki lagi iki. Ngaturaken wilujeng